Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Buktinya wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum, mesti diberitahu. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita sementing cara sulam taufik, semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Wal maqala tu tema maqala asal ya satu kang kaping 3 iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yu'ti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin marang suci ora paring khamsan ing barang 5 minal hayati sing boro-boro tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa Allah taala hayati sing nyediakno sapa Allah taala lahu maring ahad. Nyadiana khamsan yang 5 ukhra kang liya min jazaiha sange walase khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus, sebagai hadiah. Misalnya ngeten. La yu'ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu te ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. La yu'tihi ora paring sapa Allah hi ing wong. Allahu la yu'ti Allahu asyakhsa la yu'tillahu as-sakhsa. Orang mbok waca dadi situ. Allah iku as-sakhsa malah kafir tok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakhs, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka Allah dawuh la in syakartum la azidannakum. La in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidannakum dene bakal nyambai ingsun kuming sira kabeh. Wala yu'tihi ad-du'a illa wa qad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa wa qad ta'adda. Kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang ana donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak dipilihkan dia. Dia misalnya gue senang Sri, oleh senang tenanan sampai dungo ya Allah kulo nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentali bejat atau Sri itu sama sekali solihah, sebetulnya dia solihah, tapi sama sekali tidak senang kue. Kira-kira nak Nabi kue mador. Allah untuk kue beinem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Maka Allah dengar dungane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kowe donga njaluk dekne donga berlindung dari kamu. Mati-mandinan apa? Mana keneng neng ayu iku ora entuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku ya Allah lindungi saya dari dunia. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam.
Itu Islam formalis, itu Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat wong nganggur. Kabeh kok dianalisis oh. Ana wong dunya kadang tepakan ono ae, mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, kamu itu serah cocok terus. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Adone kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis kene donya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Ya dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Sesuk di bar-bar malah dipti. Putu ndongakno sira kabeh nek ingsun astajib mongko nyebadene ingsun laku maring sira kabeh. Iki nek kowe ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruya den ruwat napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun asalun ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene, maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman opo nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah berikan kami rizki jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman yang selalu iman siap ketemu jenengan watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kelan kodo evan jenengan nak jenengan ngontok kulo nopo mawon dirito watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika kelan peparingi jenengan nah itu nak kependiru kanjeng Nabi jadi raja lu ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada engkau, ridho pada keputusan engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang kau berikan. Nah, kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos. Intinya gue gak jadi bos. Orang ada saingane. Wah, ora karu-karuan. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bilika ika wa tardo biqada ika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab tabrani motor. Udah terus dadi nek setiap saat terbukti kalah karo untuk rito. Wala yu'tihi al-istighfar illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfar ing istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepuro. Ila kota ada kecuali wis nyediakno sapa Allah lalu maringman al-ighfrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru jalu asbara sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh inna satana wa ta'ala iku kana ana sapa wae ghaffaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat yang riwayat nama anawi saat dengan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngeten lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik ape dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa.
Buktine wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi umpama wong fasik dosane nganti tok langit kemudian mereka mau tobat lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fase kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing kalau sulam taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa ta'adda. Kecuali setanya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana usatene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arba'ati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, aku kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau dosa. Iku wis dikai harapan. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gubut ini ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa menubas habisi. Enak wae. Malaikat Israel itu kang nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik yo mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya salah dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilalan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan.